Kowe parkir ngendi mau? Gua Putri Asih. Kok adoh men? Ah kene wis kawit kok kono ya adoh. Peyuh aku mlaku kon dhuwur kono kawit kok sekolahan diarani bakul jagung. Jagung mundak Mas roh jagung sapa wong aku dhewe kangenan. Kita kok pandamu pantes dadi juragan jagung. Ayo wong urung blangkonan urung iketan darani bakul jagung. Gregetno neh kaya mau pasini. Sapa? Iku lho, Buas ini. sitoke sing tukang ngadang lho. Muni piye? Gregetno. Iki lho isahi mbah ra ana wong lho iki isahi lho aku dican kon korah-korah. Ora ngerti nek kowe bintang tamu. Wong aku PT kok kiwane sebelah ndi, Mak. Lho aku malah dido iku korah-korah pirang-pirang. Ora ana wong ki wangi-wangi lho aku ki apane ngono lho. Ya kleru. Kok ra iku wis kaya sabun dulit ngono mbah piye? Masyaallah ora kaya Bareng ngerti kowe bintang tamu ora ngomong nek kula menika julang. Julang iku sapa le Mas? Muni ngono kok. Lho urung patek terkenal berarti. Arang-arang ning kene ning alhamdulillah nika sukses sekali Pak Igit. Piyai sing do ningali piyu iku sesuk sing tangisan sing dijagung ngono diiyak-iyak ngono. Ning ora apa-apa mergo nglegake tamu pirang-pirang jenengan dipojokke. Berarti niku tiang antusias menyaksikan Ki Sigit Ariyanto Dalang Rembang. Matur nuwun, matur nuwun. Rombongan agek niki lho Pak kula. Apa? Mlaku kok koyo pramuka kok ono rene kowe. Kowe kesel sik. Yo ora kesel Pak. Bayuh bakul pirang-pirang dalane jembare ra karuan bokong mbek bokong antek do templekan ngene Pak. Saking macete. Oh iya. Ane mriki wayangan Pak Sigit nggih lho aku malah dikandani. Wayangan Pak ajeng delok wayang masalah. Nggih kula niki sing rol aku niku. Ora percaya darane. Kowe muni rol kok karo lambemu mok tutupi sebabe apa? Lah niku nguntune nek rono. Oh iya. Wong kono masing tawa bakul tahu. Masa Kita iki arep munggah panggung akeh sing do ngejak foto kowe. nggih niku do ngejak foto teng ngarep omah, tapi angger bar foto kula plengak kok dihapus. Dihapus. Lho sebabnya apa? Menawa pengebeki memori kok elik ya ngoten Pak. Ya aku nek trima karo Mbah Mono ya wani saingan. Lho kuwi penggemar Cakra Ningrat Mbah Mono ning ndi delok wayang lho kuwi. Percaya Pak, Mbah Mono nggawa kol contang niku wis seneng. Iya. Goleki wayangan. Angger Cakra Ningrat area Tuban Jonegoro kuwi diluruk Mbah Mono sak rombongan nggo mobil contang. Dawa wae teko lho Pak iki. Nggih. Metu ngandang kono sembah nuwun Mbah Mono. Masyaallah tenan ora kaya bengi mangan wis ora kurang daging iwak pirang-pirang. Wih aku agek mlebu mau dikongkon mangan angel kabeh. Kerupuke piye so? Lah Ombo-ombo. kowe ombu-ombu. Sebabe apa kerupuke kok ombo-ombone sak piring? Lah